cinarita kakang mami makatulojana maka isun satu ingin dimiskin sultan kang kekasih sultan maka isun arti kita dening sang Prabu tinoy mangkapajangeng sawang apaning nagari lawan mong pancalega kena isun kaliwasuki gawi kamanesan ayata lanawan tuwantu takane aruptan kena maka ucari suningati bendarap tanana siwanya tanengos ingdamu kabeh panusukan oning isun miwat dening semu ini tanopan anak sako ikayat kepingan sadawinani satingan sekakaling kangamulia kengagong-agong korone gunang kakasipun lapangarap semar kemani lawan semar badali kanyamus naisun namiara sesemuidin enak takuni dening wong lanang salungang maka wasok kang atataki bunda pasabab puni karan menikrokan sentuh kodir musunan isun aran muidin sadalika pasibiris pasadakay manala sababdan isun datang nggo kasumaris bener ing dinejo ingin dalam bicara nabi kang masih ada mangapuslan suara-suara waktu itu otonin semuidin akan menangis kawan kosris seamal kodernap dama kaisunan namu ing sawiji kanaran ingkang sangat carina kuraking maka wong iku assalamualaikum ya bibih Abdul Qadir Tuhan kang lawibab ya makasun jawab salami waalaikumsalam aku ngucapkan kang akuin satunilah Tuhan parak sakini sun isun parak sakina Tuhan Tuhan Allah nokaning kami sun ngomongkan ing Tuhan sesama puning ngucap kang agri makan cukur jasadi wong iku sarta pacip rupana lancana semono masa wong makisunani ningali mereka ngucap usam maring isun Abdul Qadir anak paling hamba angawarui baka isun satu huni hambatan udani maka kuas wacana isun agama yakini lalu satu Yesus cepat nangisun sayap
saking paningali Tuhan mangsampun ngurip kapan yang suka meringamba sebab Tuhan yang ngurip kapan yang ini